Sari. Serap jaluk lanang garang jenak. Wis. Kemana yang lanang garangan aning guri masih akeh. Serap lanang garang sing sor nembange. Langka lanang garang langka, wah. Apa langka? Langka. Lagi nyopir. Lanang garang ya, langka lanang garang ne. Ya wis. Oh gampang ya. Gampang ya Bu ya. Kalau dibagi-bagi waktu nek kalau nang jadi sirane ku ana perlu. Apa maning, Bu? Padiket nang mun. Mbok sakonge kepada mendik kene. Boleh lakine kita nang ku bupek ta priwe ya beli tangi-tangi to. Iya. Kana maning bae ngurupane kok. Tak nang mun. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Gusti Kang Maha Suci, Kang Maha Welas, kelawan asih. Paringan asapan nerima. Wis. Ya Allah. Jadi di Wira Condong, eh? Wira Condong masih turu. Maklum, mari lakini kita mabung. Kupingnya rada dosing bokong. Assalamualaikum. Ya Allah, ilallah, terus Allah. Nggak ke tamu gini. Nggak ke bapak rasane. Argan. Lah, iya ya. Ya Allah, gandul. Eh, sarinya mesti beli. Apa? Anak gandul. Weru sing mau, bocah kun. Apa nih si? Eh, apa nih sira? Apa nih siapa ya sih? Eh, sira aku beli weru batur bujaning Cirebon. Sing Cirebon. Oh, baturnya siapa ya? Baturnya Kakang Wiracondo. Oh, sing dikata-kata-kata. Iya, gandulku sing raine bagus. Iya. Kuning. Bener. Dawa. Bahan. Kentir ning dampiang. Ngoge kita setan. Hai bokat mana kira kini dong. Eh keluarganya kita kini. Eh sirakku masih melarat bayak. Ya Allah. Masa ya wong melarat umay blesak. Hari sirakku mainnya kuen apa gandul. Kita kini tugas ning Gusti Sinuwun. Ongkon mapak sirak. Ongkon adir maning Cirebon. Kokon bujang maning karo kita. Ya Allah gandul yang ngokon bujang mana ning Cirebon. Iya. Ora garap makat ning Cirebon gandul sedurunge wong Cirebon nuruti ning penjalukane kita. Eh sira njaluk kabeh sing pengen dibangun ta umay. Ya Allah beli pengen gandul. Pengen tuku mobil. Ora. Sirane pengen apa? Reyang ning Cirebon kias ini makini gandul pengen diwulang ilmu genang wong Cirebon. Pengen duwe ilmu, pengen duwe ilmu. Eh, Ro. Wong bujang mau bujang bae ro, ilmu apa sih sini tuntut? Ya Allah gandul yang ki meneng ning Cirebon aslinya mah beli perlu bayaran, ora perlu upah. Sebenernya mah yang ki medetal jentul ning Cirebon ki gandul pengen jadi wong bener, iya. Pengen diwulang ilmu genang Gusti Sinuhur Sunan Jati Purba. Nah sih dipengen ilmu apa sih rak? Yang pengen di pengen duwe ilmu sahadat sejatinya urip. Subhanallah. Iya, sirah kuya kok gila-gila. Iya, aja keduwuren enggak sampai. Aja keduwuren bo ketibane lara. Pokoke lamun wong Cirebon beli ulang ilmu sahadat sejatine urip, wal bakal balik ke ning Cirebon. Ya wis ki memang kenen bae ro. Apa lamun sirah mong balik ning Cirebon, kita gemong balik ning Cirebon. Hei, bu teman gak beli pengen sirah gak arep ning kene. Kita memong bo kate angger gandul si dumbangi. Mong gak asu sama pani bae. Eh, gandul mah beli usah di pani sega. Di kolena dedek ketak pangan. Wis gandul mah kater mangane gak karo dedek lembut. Iya ndak kita mah turunan entok.
Jember bae karo somak. Wis kin ki mengkene kene gandul. Ya wis sira ning kene bae ya wis. Saryem kok bandingan gandul gandingan ana pikirane. Iya. Bukan karena wong mola ya melu mola. Bukan paeko kesakin ke paeko kan. Iya. Lagi nganak-nak kerjaan pirang-pirang. Ya wis sampe jare. Lah, anu ana permintaan lagu. Lanang garong. Lanang garang. Nok. Lanang garange pianoe ku durung anu, je durung paham. Lanang garange. Anu wis jane perebutan sarung bae lah. Lagune nyandak entut. Nyandak angin. Ayo nyandak angin. Ayang-ayang. Ayang-ayang tuh. Ayang-ayang ayo. Nang ayang-ayang. Ayo ayang-ayang. Ana permintaan lagu sing anu sing para undangan, undangan sing bapak, Papua, sing manggungan, oh, bapak tuan rumah, indegak bakane kana dangdut ya kon pada hadiri kabeh kon pada munggah ning panggung. Nah, dadi njaluk lagu selagu atau rong lagu khusus karo para undangan. Ngormati bapak tuan rumah, bapak lurah. Ayo, Nang, disputer ayang-ayange. Yuk. Kabar aja ganggu cerita, mana nek? Sing pete belanta sing srengseng ya wis ayo wong hormati wong srengseng Mimi Haji sing manggungan pete belanta hormati Mimi Haji wong srengseng manggungan pete belanta ayo sing srengseng wong srengseng wong srengseng Terima kasih.
Gus. Mas Gus. Apa ayu, apa ayu. Iku nanti. Asih. Gus nanti naik ke panggung. Gus nanti naik ke panggung. Miminarka. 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 Waktina. Miminarka. Bos Papua. Eko, Pak Eko, Pak Eko, sing dua wilayah. Bos Nia, bisa pemaning, si? Kanggo, Bos Nia, kanggo lekung. Simplosara, Bos Nia, asik. Mimi Haji, sing manggungan. PT Balansa, Mimi Haji, sing manggungan. PT Balansa, Mimi Haji, sing manggungan. Sing manggungan, wis, para sing duwe bos balanta, para undangane wis dihormati, wis dihormati kabeh, ari nerusaken critane. Iya, ya, Pak Mimin Andre bengi maning, tenang kok ana ning guri, Mas ana ning guri, Mas akeh, Mas kok kan ditutuk critane. Iya, ha. Wis gandul ki mengenen. Iya. Dadi sirah ki maksa gerbang gawariang. Iya. Arek mah gandul beli gar balik ning Cirebon. Iya. Wis ning kene bae kabeh pokok sirah betah ning omah Riang. Rosok-rosok kayang kono. Kita kan batur sing awet cilik. Iya. Blenake sirah, blenake kita. Alhamdulillah. Blenake kita, blenake sirah. Alhamdulillah gandul bakal sirah iya mengkono ya wis ning kene bareng-bareng ya gandul ya. Iya. Hei. Nah, Eko ning buri. Ya Allah. Lan tamu sapa lubang senggol senggol sirakia alhamdulillah mangga-mangga atarso ya kepada pemilik kendaraan E1390RO jenis kendaraan Avanza E1390RO Avanza mohon diparkir dulu sebentar dikarenakan ada mobil yang mau keluar terima kasih. Ari sampean ku beli assalamualaikum maning ana ning gurian bae. Kula ku wis menek mau ku mbah akeh tamu dukun ta condong ku. Dudu dukun tarso. Bocahku bisa karo yang dukun kan kapanan nyumbang pengen bangun omah Wira Condong. Ana mimi kaji sing manggungan. Ana sing sensreng. Sing srengseng ana. Srengseng aja sensreng. Sing Papua bae teka. Pengen bangun omahe Wira Condong. Waduh, alhamdulillah. Mone nek wis sore ya. Sira kerja tugas apa sok? Apa sok? Pinten mawon ya ki, menek dul. Apa? Rahasia ta. Main tarik-tarik bae sampean ki. Diperintah ning Kanjeng Sunan Jati. Heeh. Preben tiru ku. Wira Condong ki sok, kok kon balik maning mana kebeli gelem. Tenon. Iya. Nek nanti bocah mah dhewe ke dhewe pengenan aja. Pengen diulang ilmu kunku iya ya wis ya wis karo kita bae sira men kene bae lah mana mana belum kena ditugas iya las iya ro
Nyun, mangkat ning Cirebon, Bu. Ora garep balik ning Cirebon Reyang Giso. Ah, ya. Pokoke re mau wis memutuskan pokoke beli garep balik ning Cirebon sebab siji Reyang wis duwe gubuk gewek, ya. Kedua kali ki keluargane kita. Sabarane Saryem. Arane Saryem. Oh. Ya wis gandul sira magak. Ya. Tarso blarepan mangkat. Nah, ya. Gusti Pangeran Gebang nyewot. Nyewot, nyewot. Nyewot silantaran apa? Ya silahkan beli film mangkat ke Cirebon. Orang pokoknya remes tarikan ke Roslender gak beli garap balik ke Cirebon. Tiru kuis, udah bulat pikirannya. Apa? Udah bulat. Jawabannya sih dulu. Ya biasa. Jadi sampai ini beli garap mangkat. Orang garap mangkat di Cirebon. Pokoknya diumbangi kan. Orang apa-apalah diumbangi. Sumpah makin naruh. Sumpah makin kandang hujan naruh. Apa ya? Sumpama Gusti Pangeran Gebang disewot. Sewot. Kasih lagi priwen. Ayo pokoknya mamong rama beli garap balik ning Cirebon. Sampai nyewot sih. Bagi nyewot ke gandul tetep riang mah. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Oke. Okay. Loh. Siap beli wedi. Wedi apaannya pada bemangan segane. Aduh gandul. Tiru. Gusti Pangeran Gebang kayak nyewot raine abang kayak berokan. Orang wedi riang mah gandul. Tapi saya tanggung jawab. Sampean kok. Aja maning. Gusti Pangeran Gebang karo Gusti Sunan Kalijaga gak beli wedi beli apa? Iya tuh. Elmu nih turun diulang kan serba kayak sombong lu ketek. Biar mau bujang mah gandul anak yang ora kanggo anak kanggo ora kiyeng. Masih dipaksa-paksa temen sih lah. Karso. Gandul. Kula Gusti. Alhamdulillah punten Gusti. Salam. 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 Maaf. Salam. Salam. Maaf Gusti. Bukat riang salah, jaduk maaf. Punten lah. Ya Allah, jaduk maaf, Gusti. Punten. Punten. Aduh. Ya Allah. Aduh, bukat riang malak ngalak wongu. Hehehe. Singadil, singadil. Salam. Oh, salaman. Punten, Gusti. Bukat pula salam, jaduk maaf. Masih hari raya Idul Adha. Punten. Punten. La ilaha illallah. Punten, gimana? Mangga. Mangga. Eh, singadil, singadil. Apa sih? Kabeh disalami. Wis. Pisan maning. La ilaha illallah. Tarso. Delengna. Wis kabeh ku. Sira ku kagila. Punten, punten, punten. Iya. Wis pada aduh. Kagila gila. Oh. Bocok wis kabeh. Iya, nasi kari ta, Cak. Ai, Cak. Ah. Eh, teka kapan? Ih. Sampean kok. Sing mau. Alhamdulillah Gusti Pangeran Buntelan. Sampai madar pinangan aku cilik dhewek. Kono salaman. Ya nikah. Duit maning salaman bae ya gugat. Wiracanda. Dalem Gusti. Ampura isun Pinangeran Gebang. Katut kabeh jajaran Pinangeran uga para elang. Iki sengaja ninggalaken kedaton Kesultanan Cirebon. Keperintah marang sesembahan Rama Sinuhun Sunan Jatipurba. Konon saujare Wiracondong iki lawas ora ngadep ana ning kedaton Kesultanan Cirebon. Mangkat tanpa permisi. Kerja ora kerja ya langka kabar beritane. Sing akhire nimbulaken suwijining pitakonan gegerander bahwa Wiracondong balik ning tempat panggonane ning pagedangan. Kenyataane memang bener kadang binangeran ya. Wiracondong ana ning tempat panggonane termasuk ora adoh lawan batur-bature pada bae pawongane gandul katut tarso. Tapi ning lebakin sing mau isin ngrungokaken. Pangeran Gebang ngrungu Pangeran Gebang weruh yen tah Wiracondong iki mangkir emong balik maning kerja ulun pangaulan ing bumi Cirebon apa sing dadi alesane? Oh. Terangna, terangna, terangna. Amit agung pangapunten Gusti bokat yeah. Kula salah sederenge kula njaluk ampura. Tekampura, tekampura. Okay. Sing sebenere mak kula kubisane balik ning pegedangan ki Gusti. Yeah. Wong Cirebon ku karo kula ku beli eman kok. Beli sayang karo kula ku kula ku bujang lawas sing awit cilik sampai tua semene dipikir-pikir mah wong Cirebon ku ning kula ku beli eman astagfirullah bener
dadi dianggepe mungguh wiracondong wong Cirebon iki ora eman. Wong Cirebon ora kasih sayang karo sing dadi pawongan. Apakah wiracondong iki gelem kerjamane ning bumi Cirebon lantaran kurang ning gajie? Dudu masalah gaji, Gusti. Tunjangan berasa ditambah. Ora masalah Bokta, gaji. Tempat istirahatnya pengen sing bagus. Boten. Di toko kena ilir. Ora. Lantas apa sing dadi alasane wiracondong bisa nek mangkir sungkan kerjaan ning Kesultanan Cirebon? Kula niki sing sebenere mah meneng ning Cirebon kudu dumal masalah upah. Kula ku sing sebenere mah kula ku ning Cirebon ku asline mah pengen nuntut ilmu. Loh, pengen nuntut ilmu. Kira sepapak karo paeko elmune. Ya bersalah gandul ya. Bersalah lamun wiracondong tekane ning Cirebon senajan sipate pangaulat duwe hak sing aran nuntut ilmu. Kabeh manusia butuh singaran ilmu supaya uripe aja keblangsa. Nggih kulaku. Kan Cirebon wis keceluk. Nggih. Lumbunge wong pangabisa, gudange ilmu, apa iku ilmu kadigdaya, apa iku ilmu tentang agama wis kedodokan kadang dewan wali sanga. Anak sesembahan Kalijaga. Anak Ramasinuhun Sunan Jati Purbalan sejen-sejene. Kenapa ya? Tindakane wiracondong iki gawe bingung marang kabeh priyagu termasuk anane kadang pinangeran uga para elang yang mbok apa lamun tah pengen diwulang ilmu wiracondong tinggal terang-terangan karo wong Cirebon termasuk isun pangeran bener kok ya. Ya padahal makula ku pengen ku sering kali ngomong kula ki meneng ning Cirebon ku asline mabari mondok. Asline makula ki bujang ning Cirebon ku pengen nuntut ilmu ya, pengen nuntut pangkat. Kuna pangkat maning dongol Sukardi diangkat dadi raksa bumi. Benar. Dongol maning kaya Eko Kadra Dau dongol diangkat dadi polisi. Nah pirang-pirang hari riang beli diangkat-angkat ilmu beli dipai-pai ya kula ku mengkel tadinya kula ku balik ini Gusti. Terang-terang punten-punten Gusti Pangeran Gebang priwet kula sampun tedas perkataan anak tiru. Nah, priwen. Dijuluki wiracondong. Iya, dupai aran be kula ku wiracondong. Iya. Ana artinya ku sok. Ana dul. Artinya apa sok? Wira iku wani, condong ning segala-galane. Nah, dadi duel beli bisa di segala-galane ku. Ayo. Wis, upanan aku terang-terangan baik. Masa duwe wiracondong ora duwe ilmu-ilmu acan. Boro-boro ilmu pestol be beli duwe sirah. Kompan pestole dia nyakani Pak Eko kabeh. Orang ini kan anak walor. Dadi wiracondong tuntutannya pengen dibulang ilmu. Padan-padan mengkut bisa dibulang ilmu berarti wiracondong iki bakalnya gelem mawongan mana ini Cirebon. Asal ilmu sing dipengen ini wiracondong iki bisa dibulang aken. Wiracondong isun Pangeran Gebang wakili sebagai mantu dalem ananing Kesultanan Cirebon. Becike terang-terangan, becike ngomong ilmu sing dipengeni ning wiracondong ilmu model apa? Nah. Apakah ilmu pengen bisa ngilang? Ora kuwi Gusti. Ilmu anti bacok? Ora. Bokat ilmu cukup duit beli weru beli katon? Ora. Beli pengen ilmu sing kaya kono. Kula ku pada-pada pengen diulang ilmu genang wong Cirebon gak. Kula mah pengen berusaha adat sejati yang urip. Astagfirullahaladzim. Artinya ku apa? Kula ku pengen pisan diulang ilmu sahadat sejati yang urip ku Gusti. Kesuwun Pak Eko. Loro maning mabagin. Dadi temen tinemenan ninggalakan Cirebon purik. Sungkan dadi pawongan maning. Lantaran wiracondong pengen diwulang singaran sahadat sejati neng urip. Astagfirullahaladzim. Krungu kadang pinangeran. Wiracondong. Dalam. Saliramu ngomong ning adepane sapa iki? Kesembahan kula Gusti Pangeran Gebang. Pangeran Gebang. Diakui mantu dalem ana ning Kesultanan Cirebon. Berarti ning lebakin apa mengko sing dadi sarane lan pituture Pangeran Gebang wiracondong becike wajib manuki ya. Nggih. Wiracondong. Dalem. Yen tah wiracondong pengen diajaraken pengen diwulang singaran ilmu syahadat sejatine ngurip
Menurut Pangeran Gebang, tulung aja dilanjutakan. Ilmu sejene tinggal ngomong, ilmu apa baik bakal diulang asal siji aja ilmu syahadat sejati ning urip. Mung cuma kula niku pengene ku ilmu pun baik Gusti. Sejene baik. Mong kula mah daripada orang diulang ilmu syahadat sejati ning urip. Kula mah bagi mati ga Gusti, kula mah terang oh, baik. Oh, makaten kula Gusti. Wiracondong. Dalem. Ning lebagian sirah iki sing sadar diri. Kudu duweni sifat tepo salira. Ajan nyawang langit lamun sira orang duweni pancatan. Aja pengen cita-cita dhuwur khawatir tumiba sira sekarat kadal. Ning lebakin tak kelingaken ning isun Pangeran Gebang. Disaksini kadang pinangeran uga para elang. Dudu saking embong ngajaraken suwijining ilmu syahadat sejati ning urip, tapi durung wayahe lan dudu makome lamun Wiracondong pengen mempelajari kandungan kang tertera ning sejroning ilmu syahadat sejati ning urip. Urungaken niate sira. Mong Gusti. Urungaken balik maneh dadi pawongan ning Cirebon. Ora karep balik ning Cirebon yang sampeyan ora bisa ngulang ilmu syahadat sejati ning urip. Dadi sira maksa. Mong Gusti. Pengen diwulang syahadat sejati ning urip. Pengen meru kaya ngapa syahadat sejati ning urip? Bakal sira pengen meru kaya kene. Ada. Cari ke jari sampe yang kuka. Laka gonjrang. Ya Allah. Laka klitik. Ya Allah Gusti. Ampun. Wis kan. Aja duwe pikiran sing beli-beli sampe. Rumah kembali pas indah di niatnya sampe ya kulane melas aja sampe larang badan sambat sambat amulas asik sambat sambat ning Pak Eko mama tuan rumah mimi tuan rumah sejene bae sejene dimarahi kandung Tarso. Dia mana man salah terima nih. Sejene bae lu. Melasa waktirane pada larang lu. Sejene bae lu. Pokoknya kita madul ya lamun wong Cirebon langka sing bisa ngulang ilmu syahadat sejati ning urip moal bakal balik ning Cirebon lu. Lu melas priwet kita marayat cilik lu serba salah. Wis yen ning kene bae aja ning Cirebon mati. Makat perlu ayu ru. Mong wis sampeyan digebuki kakang kulane blitek. Aja maning masih digebuki di pantai ni gasrok bae kita. Kandul Tarso. Kalem. Gelem beli Wiracondong tekan ing Cirebon. Boten Gusti. Gelem tak beli. Boten. Baik. Rum layu ru. Layu. Sepisan maning jawab karo Pangeran Gebang. Gelem ulun pangaula maning ning bumi Cirebon aja gawe wirang ning tumindake isun Pangeran Gebang. Sareng mamae ayue gedhe. Wis batak. Mama ini dan mama tuan rumah sing ditembang. Wis mangkat bae Kang sampean. Jare kula mau wong Cirebon kuari melas karo kula makula kutulung wulangan. Bener. Dadi sira maksa pengen diwulang syahadat sejati ning urip. Nggih. Kuku tekad keyakinane.
kula wis tekad mong balik ning Cirebon sadurunge diwulang Gusti. Lamun ora bisa diwulang sahadat sejati nang urip apa pikarepe sira Wiracondo? Pikarepe kula beli balik kula ning Cirebon. Beli pengen mang Cirebon. Ora bangka sira ora nurut kelawan Pangeran Gebang beli gelem tekan ning Cirebon. Pada karone sira pengen mati ning tangane Pangeran Gebang. Kula rela mati daripada beli diwulang ning Gusti Bagen. Konon mendingan sirah mati daripada beli gelem ulun pangulane Cirebon. Wah kelakon sirah mati Wiracondo. Ulah mati baik. Minggir. Aduh, Pangeran Gebang brutune mingsek. Minggir, endah urusane kita kene. Arep apa sirane? Arep lawan. Arep lawan. Iya, wah ni sirane. Kalau menang duri coba. Siapa iki? Gusti Pangeran Gebang. Ana kaitan apa karo wong Cirebon? Mantu dalam wong Cirebon. Wajib apa sirah lawan wong Cirebon? Sembah bakti. Antas kenapa apa sirah arep lawan? Sembah bakti sok sampeyan tindakane bener. Lamun salah bujang wae lawan karo majikan. Ah, cokek pak herenya mana nonggeng sautit punten Gusti kular takon apa takon Cirebon negara pukul apa negara hukum jelas bakas singaran Cirebon di daulat negara hukum negara hukum ya genang apa tiru salah beli dihukum dikebugi apakah benar hukum sing tindakan sekaya konan Gong maning nongke. Ayo. Tadi sirap bela karo Wiracondo. Kula bela Gusti. Tetep pada bae pikirane. Tetep Gusti. Berarti apa sih dadi kepengenane Wiracondo sirak iki ditiburi? Tak tiburi. Sing penting pengen diwulang sahadat sejati nang urip. Nah, sampeyane bisa beli ngulang sahadat sejati nang urip. Justru isun ngandika bisane aja sampeyan njaluk sahadat sejati nang urip karena isin Pangeran Gebang ora bisa ngulang kaya konon. Lamun bisa ngulang sahadat sejati nang urip, jabatan Pangeran Gebang mudun nek nang Wiracondo. Ayo herenya maneh-maning. Jogetake. Gantos sakane ngampik. Punten Gusti. Aja maling-malingan rakyat biasa diedek-edek dipukuli lamun wong tuane tiru beli terima rabine tiru beli terima sampean manjing penjara Gusti. Astagfirullahaladzim bagian beli sampean manjing lawang ireng jarak ulama sampai ke jaluk maaf bagian tiru cilik ya Gusti menungsa duwe harga diri saya tindakan sampean ku salah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Istighfar. Sewu bale. Astagfirullahaladzim dul. Cukup sih jek dul. Tarso. Dalem. Menenang. Loh. Salah mengko. Hah? Beli kena. Riben. Wong tua. Dadi meluke. Nanang salah. Ari meluke. Eyang. Abu oh, eyang. Tarso lanang tawadun. Lanang. Baci. Romo kakan. Mangga. Tarso karo gandul sing dadi saksi ulah perbuatane Pangeran Gebang. Nah, memang tindakan ora pantes merwasa sipating pawongan apa maning kawilang Wiracondo iki wong wis lawas mangulane Cirebon. Oh, isin ning masyarakat kabeh. Wayang temen dadi gegereng rakyat. Nah, Pangeran Gebang tindakane sekuta-kuta raja. Bener. Ya, isun bakal njaluk pangapura ning Wiracondo ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau semua pendidikan ngerti. Wiracondo dalam ambura kesalahane Pangeran Gebang bok menawa Pangeran Gebang iki wis dianggap khilaf nah kelalen singaran nafsu bik bakal manusia beli bisa mendung nafsu kaya kenen kedadian sami-sami Gusti oh. Sirane wis diampura nanange aja GR awas kekuatan pula salah yang jaluk ampura benar Gusti. Ya bareng-bareng ampura kadang pinangeran nah sekin mengkenen yen kepatiwasa Wiracondo pengen dibulang sahadat sejati nang urip selumai bumi Cirebon ora ana manusia kang mumpuni kang bisa ngajarakan sahadat sejati nang urip cuman siji sing bisa ngulang ilmu sahadat sejati nang urip marang Wiracondo sapa kudu mlambi mie apri dudu
Oh mimi Dinda bokat sing liya. Ora. Oh bokat ra mawuruh aku mimi apri bae salahku. Sing mulang ku sinten Gusti? Yen Wiracondong maksa pengen diulang syahadat sejati ning urip, ila kejaba sosok pemimpin dalam Dharmayu sing kagelar Pangeran Dharma. Ya Allah. Oh berarti siraki terlaksana cita-citanya. Ya mung cuma gandul bakal nereang mah kurang. Kurang. Reang ki sing awit cilik ki mbujange ki ning Cirebon. Iya. Mas reang pengen diulang ilmu tekane mung Dharmayu sing priyen-priyenan. Apakah wong Cirebon lah katanggung jawab beta? Wong Cirebon lah kasing bisa. Sing penting ana sing ulang sadat sejati ning urip. Bener. Aja GL tek. Bakane wong Dharmayu ku muri dhewe wong Cirebon kuno gandul. Iya iya. Sira ku manjing akal ta belis. Iya terus ya sampeane ora nurut maning. Bagaimana diulang ulang? Iya. Mong kula mah. Rongo kena Wiracondong. Memang kelungguan tua ku ana ning Cirebon. Nah. Tapi baga ilmu kejajatin, ilmu kesakten ya ana ning wong Dharmayu. Masalah ilmu pangabisa urip ning alam dunya tua Dharmayu ketimbang Cirebon. Hari Cirebon mau diaralin lugu tua soten karena kedodokan kadang Dewan Wali Sanga jadi tulung sidan urutan yang Pangeran Gebang yang pengen dibulang sahata sejati yang urip. Tapi kulama bahkan emang katanya yang Dharmayu mong kulama sirane pengen dibulang beli pengen dibulang kan di Cirebon berarti bakal pengen dibulang gelem orang gelem kudu melu Pangeran Gebang tapi langeran diseret membumi Dharmayu. Gusti Pangeran Gebang ku main geret bae Watarso. Bocah. Tapi karena digeret diajak tuh mau-mau nyewa slender geret deh. Ih, paling sira ku ya. Ya wis dong. Nyewa slender. Bukan sira arep balik mana ning Cirebon ya balika. Hari Tarso arep ngendong ning kene. Eh, sok ngotak sok. Laki dek ilangka. Kuning pulang ke laki. Sirane ngendong. Eh, ku ayam temen tuduhane tangga-tangga. Lamun sirane beli balik, ya wis kita ke melu ngendong. Pada baik. Apa sih? Oh, Tarsone beli gelem balik, sirane mong balik. Ya barengan ora. Ora pengen dak wong kono nginepi wong sing kaya konon-konon ku. Eh, jare kita mah wira condong karo kita beli beda pila. Ih, sampean ku tua ga tua ning uyah. Uyah. Sirane ga pada baik. Kesuwun. Goblok. Prevensi ya. Pring sih. Beli pada pikiran sampean ki, beli deleng sampeanku. Ning kene baik, lakine kita ku lakine saryemku wis diiles-iles wis dikebugi. Iya iya. Lamun ning kana, langkah sapa-sapa. Priwet. Lamun tekang kana luwih daripada dikebugi, wa. Iya iya. Wajah jahat tekang kana madul. Nah, iki nama kene sa. Apa dul? Ajak sampah kesuwen, sira nyewa kursi roda. Anggo sapa? Yang dorong kita ora. Wis kasih napa aja melu maning karep beli bisa melayu mah. Ya lungane suwe. Dikeret bayu mah. Ayo, ayo nyusul. Iya. Dorong. Numpang senggol. Barang siapa yang kehilangan dompet. Barang siapa yang kehilangan dompet, harap hubungi juru tulis. Kehilangan dompet, harap hubungi juru tulis beras. Terima kasih. Isuk nakir sore nakir, sing ditakir godong kasar isuk mikir, mas sore mikir. Mamai ayu, mamai lida, bakul sate ayam aja nali no. Mit nasing ditembang, noktina wong bongas, asinan sarang bunda pai sale kedik, mamai rapie kedik. Bos PIP mas wawan wong lea, aja nali mimik kaji carini. Ayah denok, bunda denok, tenggo mimik kaji kuslina, papa bayu sing duwe sumur gali, sing duwe nok jinse, mimik kaji carini, mimik kaji carini nok jinse.
sang papai dede lestari kedik mamai ros wong babak jaya ngejenok digaweng mamun kanggo pak ekoe kedik minangkane sing ditembangi kanggo dres dewek kanggo dres pak eko mamai tia mama bumi muda sing hormati mama lura langgan sari mama lura langgan sari mama kowe di minangkan nengi sing ditebangi kanggo mama tuan rumah mimi tuan rumah mama etia mama rapi bunda paesa mama ini dah singir ngake Kang Mas Pangeran Dharma aja kelawan cara kang kaya mangkenen Kang Mas aja gawe laraning batin kelawan perasaan loba mawati Kang Mas selawase urip loba mawati pengen kelawan sampean Kang Mas daging sedap kelawan tumindak laku sampean Lelak lawan lupa mawati kang mas, bayangan sampean sapan
Mamae Bilqis sing duwe pengumuman. Mamae Bilqis. Mamae Bilqis. Mamae Bilqis. Mamae Bilqis kesuwen sedulur sing pengumuman. Mamae Bilqis. Mamae Bilqis. Sing duwe pengumuman. Ayah Bilqis. Mamae Bilqis. Mimi Apri. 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 Sobon Mimi Apri. Bosnia. Bosnia. Apa ne Bilqis? Apa ne Bilqis sing gue pengoban sedulur dewe? Kang Wawan bos Oban. Kang Wawan bos Oban. Kang Lurah Edi tuan rumah. Mas Haja Melati. Bos PIP. Mimi Haja Kuslina. Seribu suara. Sing gue andeng-andeng. Mimi Haji Kusina Anggo Sampai Komandan Eko Mamae Bilqis. Mamae Bilqis sing duwe pengumuman. Anggo Dres sing duwe wilayah. Mas Pitung Tang Lurah Edi tuan rumah. Apa mungkin Mamae Deden yang geman turun. Mamae Deden sedulur dewe. Bayangan Mamae Tuti sing gue jaka muda. Wason Tomblomo Kang Wawan sing gue obang. Kang Wawan nipa ora. Komandan Eko Sumpah suci Kang Mas saksi ilahi bosnya. Undane Denok Ayah Denok Kang Edi Jongkara. Yen turu plepi Bos Wawan Sampai Selamat senang Bapak Mimi Haji Kuslina. Pengen dan Mapai Bayu Mamae Bilqis, Mamae Bilqis, sing duwe pengumuman. Matur kesuwun. Haji Kang Wawan ya. Kinki. Bayu mata sampai mancing. Pada asar wis krungu. Dadi sementara, ayo kita jalanaken sholat asar bareng-bareng kelawan Kakang Pangeran Dharma. Sementara, Haji. Onon ya, Kang. Ya. Ayo. Ayo. Rayi Lobamawati. Kula kan Mas. Iki wis kepastian karo apa sing pernah kaprintah dening Kakang Pangeran Dharma. Ananing kabeh para demang, para gigedeng, sesepuh-sesepuh Dermayu kang sengaja kaprintah tujuane iwal pengin ngulati wisada. Benjang Dermayu bisa waras waluya jati-jati temaning waluya. Penyakit sing dadi swijining petaka kang mewabah ning bumi Dermayu, sarate iwal kudu ditumbal kelawan swijining pawongan saking keling kang saiki jumeneng ning bumi Cirebon, Wiracondong sing mengko bakal bisa kanggo wisada ngobati penyakit sing selama kian diderita ning rakyat Dermayu kabeh. Sumrapah serah kelawan sampean Kang Mas. Demang Sindang nggih kula. Apakah lakune para demang, para gegedeng sing nembe pisan jalanaken tugas
kanggo tekaning bumi Cirebon saiki oleh kelawan sujeneng asil Wiracondong wis bisa digawa ning bumi Dermayu sesuai kelawan restune Kanjeng Guru Sinuwun dalam Cirebon. Punten Kanjeng Doro, ya. Kula nembe bae jalanaken sujeneng tugas kanggo gawa sujeneng pawongan Cirebon Ki Wiracondong sehingga usahane kabeh para demang Polmaksi Dermayu kikin gawa asil Kanjeng. Wiracondong wis digawa ning Dermayu. Pun sampun. Becike gasik Wiracondong supaya adepaken kelawan isun Pangeran Dharma. Mungkin ya. Raye Lopamawati. Berarti Dermayu bakal oleh tambah lamun iya Wiracondong saiki bisa digawa ning adepane Kakang Pangeran Dharma. Mungkin Wiracondong dalam rupipun inggi ya Allah digawa-gawa meneki ya sirah dewek mungkin rasa kaget sawise sirah digawa tekang adep kelawan isun Pangeran Dharma pimpinan Dermayu. Nggih. Nuli kepastiane apakah Wiracondong ki weruh sejroning tujuaning Pangeran Dharma bisane Wiracondong digawa paksa tekaning bumi segandu Dermayu. Nggih kula uning Gusti. Ya ya. Kula ku jarene ku digawaning Bupati Dermayu ku jarene ku arep diwulang ilmu sahadat sejati ning urip. Kula apakah sampean bener bisa ngulang sahadat sejati ning urip? Duduk Wiracondonge gelem digawa mrene alesane kana sanalika kepethuk kelawan Kanjeng Pangeran Gebang yen sing bisa ngulang sadak sejatine ngurip iwal Pangeran Dharma sing bakal mituturi apa sing dadi pitakonane Wiracondong. Nggih jare Gusti Pangeran Gebangku wis manaje karo wong Dermayu kota Kang Kana diwulang ilmu. Nggih kula kurang diwulang ilmu tak ini Gusti. Sirane percaya yen Pangeran Dharma bisa kanggo nularaken lan ngajaraken ilmu sadat sejatine ngurip karo sira Wiracondong. Ya kula percaya yo sampeyan bupati Mas yo. Ya. Kula beli percaya karo wong bupatiku. Lamun iya Wiracondong percaya Pangeran Dharma sing bakal ngulang sadat sejatine ngurip sesuai karo apa sing dari penjalukan Wiracondong. Oh sampai negara pengulang gula. Ya. Alhamdulillahirobbilalamin. Oh kesenangan. Ya Allah. Waduh. Nih, hari ini kini si simpen nih kini. Ah. Sinten. Anu sin silen. Sinten. Anu sinten sinten sinten. Lobamawati. Lobamawati Wiracondong. Garwane Pangeran Dharma. Garwane Kang Mas Pangeran Dharma. Oh. Ya Allah garwa sampean. Ya. Aduh. Masih ayo temen ya kula kiki. Nggih kula siap diwulang Gusti Allah. Cuman mengkenen Wiracondong. Padan-padane Pangeran Dharma ngulang ilmu sadak sejatine ngurip kinki kudu ana syarat-syarate kanggo nyempurnakaken pengajaran ilmu sepuh ilmune para wali sing disebut sadak sejatine ngurip. Kudu kana syaratnya. Ana syaratna. Mangkane kula kusing rumah ku beli gawa apa-apa kula ku menepe ditarik bae kini Gusti. Pangeran Dharma beli butuh wejani imbalan sing sira. Apakah kuen beras pari ora tak butuhaken? Karena persyaratan harus disiapaken ning Dermayu. Sing penting sira tinggal ikhlas legowo nerima apa sing dari persyaratan benjang kesempurnaan sadat sejati ning urip wulang ning Pangeran Dharma. Ya matur kesuwun sanget. Kula kusarate kupripun iki nggih. Siji sirake adoh ninggalaken Cirebon pakaiane wis ya campur awu campur keringet wis kusut dadi pakaiane sirake mengko dilepas kabeh ya. Nganggo dodot sing dawane 12 meter dibengket telu. Syarat kanggo nyempurnakaken pengajaran sadat sejatine ngurip supaya kesucian lan bersih ning sejroning tuntunan pengajarane sirah iki supaya sesuci adus banyu kembang setaman. Oh warna pitu carane supaya aja ketempelan ke kotor. Rambute dikeramasi karo obongan oman ketan ireng supaya mambune wangi. Syarate ambil bersih ambil bersih. Okay.
terus. Lamun sira nyumbadani apa sing dadi syaraté, Pangeran Dharma bakal ngulang ilmu sepuh, ilmu ning para wali sadat sejati ning urip. Tergantung sira kono. Tergantung niat tulusnya sira, lamun gelem ya tekulang. Diulang. Lamun beli gelem ya bakal beli tekulang. Ya gagal. Burung. Aladene persiapane wis disiapaken. Udah siap. Sirane siap. Arep kapan bae kula diwulange sing men. Lah. Bisa ilmu sahadat sejati ning urip Gusti. Ya ya. Kulane iki pakaiane ki diganti. Pakaiane sira ki diganti. Ganti. Toli sirane mengko supaya sesuci diadusi karo banyu kembang supaya mambune wangi. Dadi tata carane mengko para demang, para gegedem, para sesepuh Dremayu sing bakal nyempurnakaken pengajaran ilmu sadat sejati ning urip sesuai karo penjalukane sira. Ya, ayo, demang sindat. Disiapaken apa sing dadi syarat banyu kembang sesuai ayo. Karo apa sing dadi penjalukane Wiracondong pengin diulang ilmu sadat sejati ning urip. Nah. Ayo. Oh, wis hampir bersih dadusane. Kulane kutoline ki dadusi karo obongan Oman Ketan. Kramasan obat obongan Oman Ketan ireng. Oh iya. Oh, wis, ayo siap. Iku sira. Mene. Gamparane bakiake bidi anu dari bakiake ku. Oh. Priwen rayi. Wis aja nangis kinurusan Kakang Pangeran Dharma. Hari sira mau wong wadon wis buru beres bae.